Lah niku nggo ngelingno dadi basa ngeten iki. Sebab napa? Islam dugi mriki niku bangsa niki pun dadi. Mboten kok Islam lebu mriki niku. Kenapa Islam yang masuk ke Afrika menggunakan bahasa-bahasa Arab utuh? Ya soalnya waktu itu neng kono rungene ngopo-opo lek kene Islam teko niku lho. Wong Nabi Muhammad dadi nabi teng Mekah, mriki pun enten keraton gede jenenge Mataram. Tahun 400 teng Malang pun enten keraton Kanjuruhan sing iki dienggo tawuran mati akeh niku. Niku pancen nggon perang kok. Apa ya polisi salah ya ora wong iku pancen nggon perang, nggon suporter tawuran iki biyen. Wong bal-balan niku biyen ya pancen tawu, tawuran Persibo. Boyolali ku tawuran teman-teman, ora tawuran. Antar kampung ya tawuran ngono. Oh, wis biasa. Tahun 700 itu, tahun 700 Islam teng mereka, mereka pun duwe candi boro, boro pun komplit. Jadi mulane wong teko mereka beto Islam itu wis ora nyeritakno sing cilik-cilik itu ora, ora nyeritakno kathok, ora nyeritakno ora. Tapi cerita yang besar-besar wong sing gedhe, sing cilik-cilik wis rampung. Wong mereka peradabane wis maju. Lu coba sampean delok, wong Arab duwe cerita kisah cinta Kais dan Laila. Wong Eropa duwe Romeo Juliet. Wong Cina duwe sampai ing tai. Kene duwe ande-ande lu, lu mun duwe kok. Le dole si ande-ande lu mun. Temurunono putri kang unggah-unggahi. Ngaten iki pian. Putrine kang ayu rupane. Lete ngapang iku kang dadi arane ibu kula mboten purun ibu kula mboten mudhun najan ayu sisane si yuyu kangkang kula niku pengin ngerti kuburane yuyu kangkang yen endi terus ziarah tabarukan ana wong lanang kok ampuh tenan lho tugase mek icip-icip thok iki sapa yuyu kangkang. Oh, kalo mangkel lah ya. Redole si ande-ande lumo samurunono putri kang unggah-unggahi putrine kang ala rupane leteng kuning iku kang dadi arane bu ibu kula inggih purun bu ibu kula inggih mudhun natyan ala menika kang putra suwun. Ngerti niku pian kula niku gumun. Wong Jawa jeneng ande-ande lumut niku hebat tenan lho. Ngerti Mas yo elek ning orisinil. Lah kok masih mambu telek orisinil. Kulo teng ngapeng yo Mas yo wis mengkilat kaya ngono ning mustakmal. Lah hebat kulo. Oh ande-ande lumut ngerti kok ero yo. Elek tapi orisinil gelem deh. Ngapa wapik mengkilat nih serapati orisinil mau deh enggak kedua nah nonton wong Eropa duwe wong rosa jenengane Samson kini duwe wong rosa jenengane Bandung Bondo rosa kok ada di ibu tiri kejam dalam kisah Cinderella kini duwe bawang putih bawang merah kok ada duwe kewan iso ngomong jenenge Tom and Jerry kini duwe kancil nyolong di Dimana wong lek tak ngene duwe lho, padha-padha duwe ne. Mau. Wong Arab duwe alat musik jenenge terbang kayu kulit, wong Eropa duwe alat musik gitar kayu tali, wong kene duwe alat musik jenengane gamel, gamelan terbuat dari logam. Artinya hanya bangsa yang menguasai ilmu pertambangan yang maju dan penguasaan metalurgi yang mapan mampu membuat alat musik dari logam. Nanti mulanya Islam teko nih gue istati mulanya siapa nih jembayang no negeri ini jahiliyah jahiliyah gundul muetol mulanya orang Islam sing anyar anyar teko itu ada rapat tak paham mulu apa apa musyrik apa apa bid'ah soalnya kayak teko dari urung suwe nih ini kayak anyaran betul betul gue mulanya bangun kok jadi rungok no ya di rungok no ya apa apa nih nggak jadi tinggu ngumumet sampean bang haram lah tapi bendino nganggo duit lah duit iki gaenan bang kok ane bange haram ya ora entuk nganggo duit wong duit gaenan bang
Maca Quran ya hati-hati wong cetakan Quran iku utang bangsa. Sadurunge dituku negara, hati-hati. Lha engge lunga haji ya nganggo bang wong pilot ya ora gelem dikeki dhuwit kanggo lunga ha. Hati-hati model ngoten niku. Biasane ora patek duwe umat. Umate subscribe. Lah ya sakmuni tak seneng. Wong ora patek paham, dijar nemen kula kadang krungu delok wong ngono ku seneng kula. Eh wong cah anyar lagi latihan silat wis enak ngene. Nah, tak jarno kula seneng apa meneh duwe speaker tambah bau anter. Rokok haram. Alah Kang, Kang kowe kelu wong ngendi kok rokok haram. Nek rokok haram ya nandur mbako ya ha. Haram dodol rokok ha. Haram. Negara njikuk dua njikuk cukai rokok 125 triliun dadi APBN, berarti APBN-e ha. Haram. Gue bangun dalan-dalane ha. Haram mula wong sing ngaramno rokok ya dosa lewat dalane pemerintah. Mboten angel karo cah anyar anyar sing ngoten niku biasane. Adewe niku Islam wis ki zaman babuyut. Mulane ya khol. Wong ana ya wong ki biyen ya duwe kiai, duwe wali. Lah sing ngoten niku lak ora duwe kiai. Mula ya ora khol. Wong kiaine langsung Quran sun sunah. Kole neng ndi? Ya ning perpustakaan. Lengke. Bendera merah putih. Musyrik nek disembah apa nek dihormati. Lah wong ngono ku zaman perang ramelu. Urung ana. Lah Mbah Buyute dhewe iku ya NU ya Muhammad. Iya, ya loro-lorone meru perang mulane ngene ya ngene. Nah sing ora tau melok ngene Mbah Buyute biyen urung ana. Dadi cah anyar kemlinti biasane. Rasa dirungokno tenangan. Lah ora gampang. Bangsa ini jelek. Lha Mbah Buyute dhewe lho. Biyen niku ya jubahan nggih. Wong pancene kepengin nyonto Kanjeng Nabi ya jubahan, tapi jubah kan ra kening dinggo tandur. Mula jubah niku diketok. Jubah niku biyen klambi syar'i diketok. Ketokane jenengane syar'un. Nah wong Jawa rada huruf ain duwene monggo botho. Ngomulo syar'un dadi sa. Sarung nek sampeyan pengin cingkrang ya lindingen sing rada dhuwur, nek pengin mlotrok ya dono ngono lho kok angel. Lho, kita niki bahas, kenapa? Lho, kula niku napa ngeten iki kok selalu tak bahas, kok menjadi penting? Karena awak dhewe niku hari ini niku duwe kebanggaan luar biasa. Kebanggaane napa? Islam sabare ditinggal Kanjeng Nabi, budal teng Eropa bahkan dipimpin panglima perang Thariq bin Ziyad. Sing teng Cina dipimpin sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas. Sing teng Afrika dipimpin sahabat Salman, sahabat Bilal kabeh mimpin, sing teng Rusia melahirkan Imam Bukhari. Tapi sampean kudu ro. Seluruh sejarah Islam dunia hari ini berhenti. Sing teng Eropa mandek, sing teng Rusia mandek, sing teng Afrika mandek, sing teng Cina macet, tapi yang ke Indonesia tumbuh subur berubah menjadi kekuatan muslim terbesar di dunia. Lho ngene iki lak kok kudu mbok pikir. Lah iku sebabe apa? Ya sebabe model kaya awak dhewe ngeten iki. Ana mulutan peringatan, ana rejep peringatan, ana nuzul Quran peringatan, ana apae peringatan, akhirnya gampang eling kenek dieling. No, lah nek sing ora tau peringatan ya belas gak kenek dieling. Eling no deloken mulane sing kucul-kucul kok ora tau peringatan. Mulane apa-apa salah, apa-apa salah ora tau dielingno. Angger peringatan musyrik, peringatan bid'ah, mulutan ra ono tuntunane. Tapi wong ngono-ngono ku biasane duwite akeh. Mejite apik, apik ora tau kanggo. Lah awak dhewe duwe pitik gedhe titik, kol bleh. Duwe titik iuran mulutan. Duwe-duwe titik iuran bersih de. Desa ono ae wong mbok kiai iki kawur. Ono ae wong. Lho tapi kita mudah diingatkan kita berkumpul seperti ini. Akhirnya Indonesia menjadi kaum muslimin terbesar dan paling riang gembira. Suriah ngaji ngene di roket. Mesir wis ra ono ngeten iki, Afrika wis ra enek. Sing isik riang gembira ngaji sampe ngene gak Indonesia ora enek. Nah itu semua kenapa? Ono sebab
Tapi ada rangkaian yang dilakukan oleh umat yang menopang kehidupan agama bangsa dan negara. Ora kok yo karepe dhewe glundung ngono yo mboten. Ana ilmune. Lemlana kula nu kadang bakas ngeten iki nggo ngelingno. Hari ini celengane Kanjeng Nabi teng donya paling gedhe niku teng Indo. Nesa aja melu sing ngono-ngono niku. Wong ngoten-ngoten niku ketok-etok gaya kawitane. Wong begitu suriah melu model kaya ngoten khilafah, bangsane jebol bedil-bedilan. Yeah.
Hadirin dimohon untuk lenggah malih, monggo pinarak malih. Pedal lepas salah kembali datang penjenan ibu bapak pengendali warus monggo. Bapak Ibu sedaya ingkang sami rawuh, sumangga pinarak lenggah malih, kita ngaturaken panuwun dhateng ngarsanipun Gusti kanthi maos tahmid sareng-sareng. Alhamdulillah. Saestu masyarakat Desa Tegal Sari saged pinanggih Gusti Muafiq. Wilujeng sonten Gus, matur suwun. Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, segera kita terima bersama tausiah dari beliau yang terhormat Gus Muafiq, dilanjutkan doa penutup. Sumangga Gus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. La haula wa la quwata illa billah. Para alim, para ulama, para kiai, para sepuh, bini sepuh Tegal Sari. Pundi Tegal Sari? Karang Gedhe, Boyolali. Kersanipun Pak Bupati, Pak Wengkang mewakili, Pak Camat. Pundi Pak Camat? Brengos ini, Pak. Pak Camat, Pak Kapolsek,
dan Ramil, Pak Lurah, dan Lurah. Sedaya perangkat, sedaya tamu undangan, hadirin wal hadirat ingkang minulya. Kang Banser, nyuwun tulung speaker sing niku depno rono. Puter nonton, nah, sing sita. Ah, pon. Kupinge kopok. Niki acarane napa? Merti dusun. Merti dusun utawen sedekah bumi biasanya utawa sadranan. Jadi ngeten niki nggo ngelingaken kita panjenengan sedaya. Jadi merti dusun utawi sedekah bumi utawi khol desa utawi sadranan niku ngelingaken kita panjenengan sedaya nek kita niki menungso. Nek kita niki kok wedhus niku mboten perlu. Bangsa sedekah bumi pun mboten penting wong wedhus. Sapi bangsane ngono mboten perlu. Lah nek menungso niku perlu. Perlu ngawontenaken tasakur merti dusun utawa sedekah bumi. Kangge napa? Go ngeling-eling. Setunggal ngeling-eling menungso niku duwe leluhur. Ngeling-eling. Go ngeling-eling nek menungso niku duwe Mbah Buyut. Duwe leluhur. Sampean tuku perkutut wae nakokno iki trahe apa? Sampean tuku pitik bangkok tarung niku niku trahe apa? Iki turunan apa? Tuku manuk labet niku mawon takok turunane apa? Jaran turunane apa? Nandur Mbah kowe takon turunan Mbah kowe apa? Nandur pelem mawon takon iki pelem apa? Sebab napa? Donya niku sedaya wonten asal usul usule. Sing mboten wonten asal usule ning donya niki nameng Gusti Allah. Wis niku ora ana asal usule. Demit mawon enten trahe kok. Lho demit niku enten trahe. Jadi nenek moyangnya demit niku enten nenek moyangnya namine iblis niku enten. Manak-manak terus ana trah dasim ana trah kalubi katane. Sampe dipake tak sambahas jin mumet. Berarti sing ra ana asal usule niku nameng Gusti Allah. Nek menungso yo ana asal usule. Mulakno sampean beda karo liyane. Sampean cilik-cilik pesek-pesek. Niku berarti asal usule ya cilik-cilik pesek pe. Pesek. Napa wong Arab kok wayu ganteng. Asal usule wayu ganteng ngoten. Londo berarti asal usule ya putih gedhe dhuwur, rambuté abang. Cina asal usule ya tembem-tembem sipit-sipit kriyip-kriyip ngoten. Afrika asal usule nggih ireng gosong kaya kopi ngoten ya. Lah niku sedaya ana asal usule. Nah asal usule menungso kang kawitan niku sapa? Nggih. Nabiullah Adam alaihi salam niku wong Nasrani ngarani Adam and Eve. Wong Islam Adam dan Hawa.
Mriki ketambahan Kanjeng Nabi Adam kali ketambahan Siti Hawa. Niku sapa? Ngoten. Niku sapa? Nabi Adam niku pendatang. Jadi Nabi Adam niku transmigran. Asal kampunge niku mboten mriki Nabi Adam niku. Nabi Adam niku kampunge teng langit ngriyo. Tanggane malaikat, tanggane iblis. Wonten ing kono. Satu ketika tawuran karo iblis. Gegeran karo iblis. Mulai sampean aja wedi karo anak turune iblis. Karo sing manggon ning wit e wedine ora umum. Walah Mbah Buyute dhewe tau gelut karo nenek Mbah Buyute padha. Ono sing medhun teko gunung rupana gogok-gogok aja wedi, jak gelut nek wani. Nek wedi aja wani-wani, nek wani aja wedi wae. Wedi. Mulane anak putune kono mbok sekti-sekti ya tetep iso kalah karo menungso. Ana jin rupa bledhek ya karo Ki Ageng Selo cekel buntute cet ngoten tok. Sampeyan wis ra ono sing iso ya. Lha mula wong biyane ra ono sing wedi. Ratu Kidul parane. Lungo sing apik. Ngono nek wong biyen. Lha soalé niku trahe padha. Dadi wong sapa sing luwih kuat? Ya sing cerak kali Gus. Gusti, mlane aja wedi omene kok kelas wewe ngono aja wedi. Parane ngene tapuk lambene medeni cah ngaji wae ngono. Lha mula ana wong-wong niku wani kali soalé ya trahe padha. Mbah Buyute dhewe tau gelut kono kalah. Karo Nabi Adam kali Siti Hawa suwe-suwe ka kalah. Dadi mulane aja wedi. Ngono wong sakniki kadang ngrondas glundung wedi. Lah lu sing banteng bok ngono. Nek wedi wani, nek kakean delok sinetron kok jenengan. Nah niku mulane donya niki sing trah kuat niku ya trahe iblis kali trahe mala trahe menung nung salat terus didunke saka mriko dunke mriki. Wah, terus teng mriki, terus akhirnya teng mriki manggon bareng karo celeng, manggon bareng karo kirik, manggon bareng karo trenggiling. Niku asli mriki, bangsa sapi, bangsa wedhus, bangsa kucing niku asli mriki. Nek sampeyan iki ora asli kene, trah langit sampeyan. Dadi alien sing asli ya menungso niku. Dudu menungso, terus mriki ta. Mula menungso niku nek teng mriki ora patek cocok. Nek napa nek bangsa mentok niku pancen asli mriki cocok. Lahir langsung nglangi wong pancen asli. Celeng lahir langsung mlayu wong asli. Sapi ngono lahir ya seminggu wis mangan dhewe. Lah menungso pancen ora asli kene. Sangang wulan isih mlumah mengkurep, mlumah mengkurep ngono ora asli. Pendatang menungso ini dipakani napa gedang banter titik ya melet-melet susu banter titik keselek wis megap-megap ora diklambeni ya katuken mah mati menungso. Tapi sing asli kene wedhus ya ngerti nek panganane suket. Wedhus cilik dituki gule ora doyan. Wong asli nalurine ngoten. No, kewan-kewan sing asli kene. Lah menungso niku pendatang, teng mriki mboten patek cocok. Mula diweling sesuk mulih innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sesuk bali-bali, sesuk bali. Bali. Mulane tapi ning kene diutus kene dadi napa? Inni ja'ilun fil ardi khali. Khalifah dikenken dadi pemimpin. Mimpin sinten? Ya mimpin donya niki. Mula masih sak kurepe langit, sak lumahe bumi mboten enten bayi apes kaya bayine menungsa. Wong pancen citakane niku citakan pemimpin, begitu gedhe ya ora umum kuat
kuwate cilik paling lemes, begitu gede paling kuat. Mboten enten sing kuwate ngalahno menungso nek wis gede. Cilik diombeni susu ngono ra patek pas keselak. Nek wis gede, ya apa wae ya mlebu. Oh menungso ana arak ya mlebu, bir ya mlebu, komik ya mlebu. Tutup banyu degan campur baikon ya mlebu menungso. Cilik dipakani gedang ngoten niku, banter sithik pun melet-melet. Keseretan, kok nek gedhe aspal ya mlebu. Lecor ya mlebu. Awen kok ngono, aspal doyan beras kaspal ya diuntal kok menungso. Ambu sing paling wangi disemprot-semprot diambus ya enak. Ngerti pojok ikuku diutek-utek basin ya diambus wong menungso. Ya nggih. Sapi ro kuate sapi ya kalah menungso. Alas niku mbiyen dijogo singa atusan tahun, ribuan tahun ya utuh. Ketekan menungso entek. Gunung dijogo trenggiling ular kobra ya utuh. Ketekan menungso ya gunung entek. Sak mboyo lali dibego ya entek. Wong menungso kok. Lho. Mula menungso niku saking kuwate niku gampang lah lali. Wong kuat kok ning kene lali pangeran nang soalé menungso niku akale niku cukup go urip. Sing mukhal-mukhal niku iso dadi masuk akal lho menungso. Wong gadung sing ora masuk akal wae iso dadi panganane menungso kok. Iku kira-kira wong garangan mon mendemangan gadung menurut saya mau masuk akal. Coba sampean. Apa sing ora masuk akal kanggo menungso? Manuk sakmono mabur pinter ngoten niku. Kenek menungso, ora duwe ular, ya kecekel. Bedil, plinteng, dipulut. Urung mabur dijikuk ndoke menungso. Iwaki sak pira pintere ngono, masuk akal kenek menungso. Cekel, ora cekel nggo tangan pancing, ora kenek pancing dijenu. Ora kenek jenu dipotas, ora kenek potas setrum. Ora kenek setrum dikandangno dijaring, gaweke tambak. Angkasa sing ora masuk akal kanggo liyane, kenek menungso masuk akal gekno pesawat. Apa sing gak masuk akal? Menungso. Mulane menungso dielingno supaya gak lali nek wangsul dateng Gusti Allah. Dielingno ngono to, wis karepmu bar ngono. Eling ya karepmu, ra eling ya karepmu. Selamat ya syukur, ora selamat ya syukur ngono to. Nggih ta, nek selamat ya syukur, alhamdulillah. Lira selamat ya, syukur. Lho iki memper kok mesti ya. Syukur kali syukur niku. Ya mangga. Lha mulane diutus nabi nggo ngelingno nek awak dhewe niku wong wangsul ngelingno ae mule. Nabi Adam ngelingno, Nabi Idris ngelingno wis ngeyel anake ra trima. Nabi Nuh ngelingno anake ngeyel. Nabi Lut ngelingno anake ngeyel wis menung secekit biyen. Anake Nabi Nuh li dikandani wis ra ngandel. Apa meneh wong boyo lali saiki ya tabange. Ngeyel. Nabi Nuh lho gek nabi nomor loro, nabi telu. Nabi pertama Nabi Adam. Bon. Nabi pertama ya anake sing kawitan jenenge Kobil. Iku lho wis ora ngandel. Kongkon nganut aturane pangeran ning luwih moh-moh le Pak kaenanmu dhewe. Nabi Idris umate wis ora ngandel sampai Nabi Idris mulih disiki. Ora bali meneh wis moh aku ora bali umatku ngeyel. Aku ning akhirat ora sa medhun meneh. Nabi Idris. Nabi Nuh. Anake wis moh Kanan moh goro Pak akhirat ya apa ora eneng. Ya ana. Nabi Hud ya anake keluargane ngeyel. Nabi Soleh niku urung ana 30 tahun wis dipateni karo umate Nabi Soleh. Akhire Nabi Ibrahim wis ana menungso keren wis ngaku dadi pengiran jenengane Namrud iku gek nabi nomor 5.
Lha durung umate Nabi sing nomor selawe, sing wis ora ketunggon Nabi, wis ketunggon kiai wong kampunge dhewe sing kadang kiaine ya utang rokok barang. Wis tambah ra ngandel mlaku kula nu andang. Mlaku kula mau dikandani ngaji teng Boyolali rada gasik, Gus. Ah rasa gasik-gasik. Ngopo? Wong Boyolali diulang ngaji ra penting pisan. Wong Boyolali ku wis ngerti kabeh, wis pinter kabeh, weruh hukume Gusti. Aloro kabeh, dadi ngulang ngaji wong Boyolali padha karo nguyahi segoro. Padha karo ngajari bebek nglak. Wis ngerti kabeh hukume pangeran, nanging dableg ngono kuwi. Nggih menan. Lho umat Nabi Ibrahim Nabi nomor 2. Nomor 5. Niku wis ngeyel. Namrud terus ngaku dadi pangeran. Lho sebab napa? Menungso wis kehilangan jejak. Wis kehilangan tinggalane wong tuwa. Asal usule wis ilang kabeh. Mila sampe akhire Nabi Ibrahim sak liyane ngelingno. Ngulangi wong ngangge lambe. Nabi Ibrahim niku yo golekno sejarahe asal usule menung menungso. Mula Nabi Ibrahim golekno. Mbok-mbok kanthi digolekno sejarah asal usule menungso, menungso dadi murut. Mula akhire Nabi Ibrahim gawa putrane. Ingkang asma sinten? Ismail karo garwane namine Siti Hajar ya digolekno petilasane menungso kang kawitan nyembah Gusti. Allah cak lunga ngoten digeleki tilase Mbah Adam nendi to yo anak putune kok wis kaya demit kabeh kandhanane angel wong biyen lahir menungso kok saiki ketularane iblis iki jarene Nabi Ibrahim lunga golekno cek petuk meneh asal usul sejarahe Nabi Adam bareng ngoten niku lunga wis pirang-pirang dina petuke niku teng padang pasir. Ya Allah, mbok-mbok kanthi tak golekno petilasane Mbah Adam, engko anak putune dadi nurut. Akhire petuk iki, ya Allah, petilasane Mbah Adam biyen nyembah Gusti Allah ning kene nggone. Panggonane pun runtuh, pun kurat-karit, watune pun teng blesat niku. Ditata malih kali Nabi Adam, kali Nabi Ibrahim dibangun, ditata meneh. Iki lho. Tilase Mbah Adam nyembah pangeran, mbok-mbok sesuk menungso nek ana petilasane be nurut. Akhire ditata mboten niku. Bar ditata watune. Terus Nabi Ibrahim ndonga ning sampinge niku, ning sampinge tatonan watu melih niku kanthi ndonga, "Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram." Rabbana liyuqimu sholata faj'al af'idatan minan nasi tawi ilaihim warzuqhum minat thamarati la'allahum yashkurun. Ya Allah wis nek ngoten tak titipno anak putuku ning panggonan tangentang sing gak ana apa-apa, muga-muga bajek atine gelem sholat, disenengi menungso lan entuk rezeki woh-wohan. Wakhire petilasan kawitan iki ditengeri kali Allah, cek gak dilalekno menungso dipun sebat inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladzi bi Bakkata mubarakah. Disebut karo Allah panggonan iku jenengane Bakkah, sing jenenge napa petilasan pertama awwala baitin, panggonan kawitan sing dienggo nyembah Gusti Allah jiku jenenge Ka'bah. Ditemokno meneh ditata kali Nabi Ibrahim. Terus panggonane Nabi Ibrahim donga wau cek gak dilalekno anak putu, tengeri jenengane makom Ibrahim. Kono niku bekas kaki nyitak ngoten niku. Saking tenanan oleh donga sampai watu nekro kroak. Lah sakniki le donga ora patek tenanan ya, bathuke sing kro. Roa ora pate tenan. Nggih. Nah, panggonane Nabi Ismail ngrewangi ramane, ngrewangi bapakne gawe bangun Ka'bah petilasan awal niku wau ditengeri malih kali Allah namine Khidir Ismail. Perjuangane Siti Hajar
golek banyu cek mboten dilalekno ditengeri namine Sofa Marwah. Lha niku petilasan kuno mbah-mbah buyute dhewe cek awak dhewe mboten lali dateng Gusti Allah. Lha niku mula terus-terus duwe bar ngoten niku kabeh nabi niku napa? Kabeh nabi niku anak putune Nabi Ibrahim kada anak kalih, setunggal Ishak, setunggal Ismail. Nabi Ishak kada putra namine Yakub utawa Israil. Duwe anak rolas dikenal kanthi jeneng Bani Israil. Bar ngoten niku nabi kabeh saking keturunane Nabi Ibrahim saking Bani Israil. Nembe Nabi Muhammad sing boten saking turunan Bani Israil pula dingentikake laqad ja'akum rasulun min anfusikum wong Arab. Mulane jare wong Bani Israil, ora mungkin nabi kok ora Bani Israil. Jare wong Arab, ora mungkin nabi kok wong Arab dadi mulane wong Bani Israil ora trimo, wong Arab ora kenal. Akhire Nabi Muhammad nabi terakhir ngelingno ayo balik malih nang Gusti Allah sing maune nyembah berhala dielingno ayo aja lali balik nang tilase menungso kang kawitan nyembah Gusti Allah balikno ning Ka'bah Ma'il balikno dateng makom Ibrahim mulo menungso cek gak lali umatin Nabi Muhammad cek ora lali asal usule menungso milo akhire jejak-jejak singkit awal donya ana kudu diparani kali umate mulo akhire mengenang dan mengikat jejak masa lalu didadosaken rukun Islam kaping gangsal naminipun ibadah haji mulo sampai nek saged yo parani rono nili itilase wong kawitan nyembah Gusti Allah nili ipetilasane Nabi Ibrahim nili itilase Nabi Ismail ayo nili Sofa Marwah tilase apa Siti Hajar ayo nili panggonan ketemune menungso pertama kali nang donya antarane Nabi Adam Siti Hawa kon marani petilasan kawitan temune menungso naminipun napa Jabal Rohmah. Nek wis kepenuk kabeh aja lali dongakno sembelihno kewan Idul Qurban. Ter aja lali karo jejake wong biyen jasane wong biyen mulo ngadep rono mulo sing ado-ado sing ra iso rono ngadep rono fawalli wajhaka syatrul masjidil haram ngadep kiblat lah nek wis ngadep kiblat ya aja lali dongakno kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim kama barok ta'ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Lha niku lho. Dadi hebate wong Islam niku ngoten niku. Aja lali kare sing mbubak alas. Aja lali karo sing karo petilasane. Aja lali dongakne. Lha niku Islam. Cuman sing iku kelas internasional sing nang Makkah iku. Tetapi awak dhewe tekan kene iso kebagian agamane Allah niku ya jasane wong biyen. Wong biyen sing duwe jasa saka para wali. Nek ora ana wali tekan kene ya sampean ya urung kenal Islam mulo petilasane para wali, petilasane Mbah Buyut sing ngelingno awak dhewe teng masa lalu, bile awak dhewe ora iso dadi kaya ngene, nek ora ana wong biyen, mulo mbah-mbah dhewe ngelingno, aja lali parani kuburane. Tilase wong napa Kak Tegal no? Wong Tegal Sari iki ndi sapa biyen sing bubak alas. Ono ning ngono. Kanjeng Nabi yo gak lali angger 15 Muharram
Ka'bah diresiki, diubah sampai saat niki diganti kiswah, diganti tutupe diresiki. Wong kono ketinggalan Ka'bah. Nah sampean ketinggalan kampung, ya resi ana kampung, kampunge mbok sapu, mbok apa no, pokoke niki kelas internasional niki lho, lokal. Nah cuman wong kene niku ya duwe masa lalu, nek kono duwe masa lalu Nabi Adam rasional lah kene duwe masa lalu para leluhur. Ya kabeh ya turune Nabi Adam. Tapi sing teko kene dhisik wis mbiyen. Lah mula wong Jawa barang niku ya duwe masa lalu. Wong Jawa nek masa lalune niku diarani Dang Hyang. Dang Hyang niku wong tuwek, wong Jawa tuwek. Niku undangane Dang Hyang. Nek wong Arab tuwek Syaikhun, Suyuh. Nek uwane akeh Pak Saiban. Nek wong Jawa niku mbiyen, wong tuwek niku diundang ngangge undangan Dang Hyang. Mula buntute tok wong tuwek niku dadi Eyang. Niku saka Dang Hyang. Dang Hyang niku nek buntute tok Eyang. Mula ana Eyang Kakung, Eyang Putri. Nek mbleset titik jenenge Danyang. Dadi Dang Hyang, Danyang, Eyang niku sak kalimat niku. Niku mboten demit. Niku menungso. Wong Jawa niku nek ngundang pabuyute niku Eyang, Dang Hyang utawa Danyang. Nah, zaman biyen wong Jawa niku apa-apa niku ditakokno karo Dang Hyange, karo Eyange. Arep mantu ya takok, arep masak ya takok, arep apa wae takon teng Dang Hyange niku. Lah nek tak napa to? Napa? Ben rono. Ora usah ora kena aku ya apa-apa. Wah, sampean lu tak pikir ono apa. Mpun mung sikil kula dadi adem. Pun aman-aman. Kula ngaji ning Boyolali rada adem ya wis tahu. Ngaji panas ning Timur Tengah ya blenger. Ngaji ning min 20 ning Siberia ya biasa. Dadi nek kula ono aja dipikir teman-teman. Kula ora jadi pikir teman-teman pun apal. Nggon panas ya biasa, nggon adem ya biasa. Sampeyan lho sing kudu dipikir sing ngajine setahun pisan. Wah, kula Pak Lurah tenang mawon Pak Lurah. Kula mboten santai-santai. Oh, kula ora jadi teman-teman wis pokoke. Sing umat iki lho sing kudu dipikir sing ngajine setahun pisan sing angger ya Allah ya Allah ya Allah. Ya Allah. Ya Allah akbar. Oh nggih, Dang Hyang, kok berani meneh niki. Wong sakniki soalnya kata salah paham ning kon kaya ngene niki. Soale ora ono sing nerangno. Lah para Dang Hyang niku mesti ditakoni, anak putu mesti takon, "Yang iki panen apike kapan? Niki ajeng manen kapan, nandur kapan, rabi kapan?" Takokno kabeh. Lah pitakonane para anak putu teng Dang Hyang niku dijawab sedaya kali Dang Hyang. Wong dereng enten Google biyen. Dereng enten primbon, dadi apa-apa ditakokno lah. Jawabanipun para Dang Hyang kudu diestokno. Ngestokaken dawuhipun para Dang Hyang niku naminipun dawuhipun dipun pundi-pun pundi. Sebab dawuhe dipun pundi-pundi diestokno. Mula para Dang Hyang diarani pepun pepunden. Lah omahe diarani pun punden niku dudu omah demit iku omahe Dang Hyang. Terus suwe-suwe anak putu niku ana sing merantau, panganane saya kurang to nggih. Merantau aduh, setahun pisan wangsul kangen. Lah pas kangen mulih gawakno oleh oleh ana sing seneng bako gak no bako. Lah pas wangsul niku ora ngerti. Ternyata sing digakno oleh-oleh iku ana sing wis mati, Dang Hyange mati, mula tekane anak putu setahun pisan gak no oleh-oleh lan nyembayangi ziarahi mbah buyut sing wis sedo naminipun Srada. Basa Jawa upacarane Srada.
Mula sebab upacara Nisrodo, wong Jawa nek nanggone Mbah Buyut diarani nyat nyadran sebab upacara Nisrodo. Terus dikandani Mbah Buyutmu iki rung mati, isih urip. Meng pindah jagat cilik neng jagat gede sebab isih urip, iso mbok apa ya? Iso mbok jak omong meng kowe ra weruh. Mula terus ana akad karo Mbah Buyut merui kaki danyang nini danyang terus digakno panganan wau digeleh teng pundi teng pundene teng omahe wong biyen nggih. Lah terus Islam dugi, lah Islam dugi ngulangi padha aja lali Mbah Buyutmu walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladzina sabaquna bil iman sing teko nguri-nguri iki ndongakno sing lunga dhisik sing gawa iman. Lah wong Islam golekane gampang sebab wong Islam niku matine dikubur. Mulane oh kae kuburane. Lah kuburan kongkon marani fazuruha ziaroho nang kuburan Mbah Buyutmu parani. Dikandani wong mati ku ya urung mati isih urip. Bal ahyaun la taqulu lima yuqtalu fi sabilillahi amwata bal ahyaun sik urip walaki layas urun ana sing ainda rabbihim yur zakun. Mulane terus sik urip ming pindah alam kowe ra roh mulo ila ruhi ila hadro hadrati. Lah wong matimu ya gakno panganan sing akeh. Islam niku ya ngongkon nyedekai wong mati sing ake gawakno panganan sing akeh ning aja mbok gele kuburane panganan dhewe supaya dadi sedekah. Mula srodo nyadran klebon istilah sedekah. Mula ana istilah sedekahan kenek wong Jawa dadi dekahan berhubung sing disedekahi niku wis ning jero bumi mula enten sedekah bumi ngene tak dadi ora koyo musyrih iki wong radong. Lah sedekah bumi ya monggo ajeng jenengan genti merti dusun bersih desa niku lak nameng istilah wonten mawon. Wong salat ya nganggo istilah sembahyang wong istilah tok wae sembahyang tapi budale teng masjid wong istilah tok mawon lo akua kadang metune ya ades kadang metune ya nopo. Wong istilah tok mawon lo sarimi kadang metune ya indomie. Wong bungkus tok mawon lo singkong wan isine tetep renggi nang ngono angel sing penting lah isine alah jenenge tok elo yusiti karo iku yunah isine padha. Lha ngaten iki dadi wong sak niki niku kadang wis ngene ndak bisa musyrik apa to Kang. Wong kula niku lho syaikhun, ustadzun, tapi bungkuse kiai padahal kiai iki ora menungso tok ana kebo kiai selamat ana tombak kiai pleret ngono lho kok ribut sampean. Alah siji bungkuse jenenge security, siji bungkuse jenenge satpam. Isine ya tetep keamanan. Bungkuse sijine pembantu, sijine ART, asisten rumah tangga. Isine ya tetep rewang. Ngono lho kok angel to sampeyan ora iya. Yo wong saiki. Angel. Bungkuse tok wae lho Honda, isine tetep Yamaha Mio. Lho kaya ngene iki iki mboten paham ribut mawon. Lha niku nggo ngelingno dadi basa ngeten iki. Sebab napa? Islam dugi mriki niku bangsa niki pun dadi. Mboten kok Islam mlebu mriki niku. Kenapa Islam yang masuk ke Afrika menggunakan bahasa-bahasa Arab utuh? Ya soalnya waktu itu ning kono rung ngene apa-apa, lek kene Islam teko niku lho. Wong Nabi Muhammad dadi nabi teng Mekah, mriki pun enten keraton gede jenenge Mataram. Tahun 400 teng Malang pun enten keraton Kanju Ruhan sing iki tawuran mati akeh niku. Niku pancen nggon perang kok.
Apa yo polisi salah yo ora wong iku pengen nggon perang, nggon suporter tawuran iki biyen. Wong bal-balan iki biyen yo pancen tawu, tawuran Persibo. Boyolali ora tawuran lho tempo, tawuran antar kampung yo tawuran ngono. Polis biasa. Tahun 700 iku. Tahun 700 Islam teng mriko, mriki pun duwe candi Boro. Urip pun komplit. Dadi mulane wong teko mriki beto Islam niku wis ora nyeritakno sing cilik-cilik niku ora. Ora nyeritakno kathok, ora nyeritakno ora. Tapi cerita yang besar-besar wong sing gedhe, sing cilik-cilik wis rampung. Wong mriki peradabane wis maju. Lu coba sampean delok, wong Arab duwe cerita kisah cinta Kais dan Laila. Wong Eropa duwe Romeo Juliet. Wong Cina duwe sampe ing tai. Kene duwe ande-ande lu. Lu menduwe kok. Le dole si ande-ande lu mo. Temurunono putri kang unggah-unggahi. Ngaten iki pian. Putrine kang ayu rupane. Lete ngapangiku kang dadi arane. Ibu kula mboten purun. Ibu kula mboten mudhun. Nadyan ayu sisane si Yuyu Kangkang. Kula niku pengin ngerti kuburane Yuyu Kangkang ku nendi. Terus ziarah tabarukan. Ana wong lanang kok ampuh tenan lho. Tugase mek icip-icip tok iki sapa Yuyu Kangkang. Oh kula mangkel lho. Redole si ande ande lumo samurunono putri kang unggah-unggahi putrine kang ala rupane leteng kuning iku kang dadi arane ibu kula inggih purun ibu kula inggih mudhun nadyan ala menika kang putra suwun ngeten niku yen kula niku gumun wong Jawa jeneng ande ande lumo niku hebat tenan lho. Ngerti masih elek ning orisinil. Lha nek masih mambu telek orisinil. Kulo teh ngapeng masih wis mengkilat kaya ngono ning mustakmal. Lah hebat kulo. Oh adi-adi lu mesti ngerti kok ero ya. Elek tapi orisinil gelem deh. Ngapa apik mengkilat nek serapate orisinil mah deh. Nggih. Duwe. Mana onten? Wong Eropa duwe wong rusa jenengane Samson, kene duwe wong rusa jenengane Bandung Bondo. Basa. Kono ndek ibu tiri kejam dalam kisah Cinderella, kene duwe bawang putih, bawang merah. Kono duwe kewan iso ngomong jenenge Tom and Jerry, kene duwe kancil nyolong di. Di mana wong le tak duwe, padha-padha duwe ne. Mayo. Wong Arab duwe alat musik jenenge terbang kayu kulit, wong Eropa duwe alat musik gitar kayu tali, wong kene duwe alat musik jenengane gamel, gamelan terbuat dari logam. Artinya hanya bangsa yang menguasai ilmu pertambangan yang maju dan penguasaan metalurgi yang mapan mampu membuat alat musik dari logam. Dadi mulane Islam teko niku wis dadi mulane sapa ana aja mbayangno negeri ini jahiliyah. Jahiliya gundulmu edol. Mulane wong Islam sing anyar-anyar teko iku kadang ora patek paham. Mula apa-apa musyrik apa-apa bid'ah, soalé gek teko. Dek urung suwe ning kene gek anyaran. Betul benar. Nggih, mulane wong ngono kok aja dirungokno. Ya dirungokno ya ora apa-apa ning aja dinggo. Mumet sampean. Bang haram. Lah tapi bendino nganggo dhuwit. Lah dhuwit iki gaenan bang kok. Ane bange haram ya orang itu nganggo duit, wong duit gaenan bang. Maca Quran ya hati-hati, wong cetakan Quran itu utang bang sih. Saat durungi dituku negara, hati-hati. Nengke lungo haji ya nganggo bang, wong pilot ya orang gelem dikei duit nganggo lungo ha. Hati-hati model ngoten niku biasanya rapatnya duit umat. Umatnya subscribe, nganu ya sak muni tak tenang. Wong rapate paham, kok dijar nemen kula kadang krungu delok wong ngono ku seneng kula. Wong cah anyar lagi latihan silat wis enak ngene. Nah, tak jarno kula seneng apa meneh duwe speaker tambah bau anter. Rokok haram. Ah
Alakang, kang kowe iki lho wong ngendi kok rokok haram. Nek rokok haram ya nandur mbako ya ha. Haram cocol rokok ha. Haram. Negara njikuk dua njikuk cukai rokok 125 triliun dadi APBN, berarti APBN-e ha. Haram. Gue bangun dalan dalane ha. Haram. Mula wong sing ngaramno rokok ya dosa lewat dalane pemerintah. Ngono ae kok. Mboten angel karo cah anyar-anyar sing ngoten niku biasane. Adewe niku Islam wis ki zaman babuyut. Mulakno ya khol. Wong ana ya wong ki biyen ya duwe kiai, duwe wali. Lah sing ngoten niku lak ora duwe kiai. Mula ya ora khol. Wong kiaine langsung Quran sun sunah. Khole neng ndi? Ya ning perpustakaan. Lah nggih. Bendera merah putih. Musyrik nek disembah apa nek dihormati. Lah wong ngono kuwi zaman perang ra melu. Urung ana. Lah Mbah Buyute dhewe iku ya NU ya Muhammad. Iya ya loro-lorone meru perang mulane ngene ya ngene. Nah sing ora tau melok ngene Mbah Buyute biyen urung ana. Dadi cah anyar kemlinti biasane. Rasa dirungokno tenang ae. Lah ora gampang. Bangsa ini jelek. Lah Mbah Buyute dhewe lho. Biyen niku ya jubahan nggih. Wong pancene kepengin nyonto Kanjeng Nabi ya jubahan, tapi jubah kan ra kening tinggo tandur. Mula jubah niku dikethok. Jubah niku biyen klambi syar'i dikethok. Kethokane jenengane syar'un. Nah wong Jawa rada huruf ain duwene monggo botho. Ngomulo syar'un dadi sa sarung nek sampeyan pengin cingkrang ya lindingen sing rada dhuwur, nek pengin mlotrok ya dono ngono lho kok angel. Lho, kita niki bahas, kenapa? Lho, kula niku napa ngeten iki kok selalu tak bahas kok menjadi penting? Karena awak dhewe niku hari ini niku duwe kebanggaan luar biasa. Kebanggaane napa? Islam sakbare ditinggal Kanjeng Nabi, budal teng Eropa bahkan dipimpin panglima perang Thariq bin Ziyad. Sing teng Cina dipimpin sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas. Sing teng Afrika dipimpin sahabat Salman, sahabat Bilal kabeh mimpin, sing teng Rusia melahirkan Imam Bukhari. Tapi sampean kudu ro. Seluruh sejarah Islam dunia hari ini berhenti. Sing teng Eropa mandek, sing teng Rusia mandek, sing teng Afrika mandek, sing teng Cina macet, tapi yang ke Indonesia tumbuh subur berubah menjadi kekuatan muslim terbesar di dunia. Lho ngene iki lak kok kudu mbok pikir. Lah iku sebabe apa? Ya sebabe model kaya awak dhewe ngeten iki. Ana mulutan peringatan, ana rejep peringatan, ana nuzulul Quran peringatan, ana apae peringatan, akhire gampang eling kenek dieling. Nah, lah nek sing ora tau peringatan ya belas gak kenek dieling. Eling nek deloken mulane sing kucul-kucul kok ora tau peringatan. Mulane apa-apa salah, apa-apa salah ora tau dielingno. Angger peringatan musyrik, peringatan bid'ah, mulutan ra ono tuntunane. Tapi wong ngono-ngono ku biasane duwite akeh. Mejite apik, ora tau kanggo. Lah awak dhewe duwe pitik gedhe titik, kol bleh. Duwe dhuwit titik iuran mulutan. Duwe dhuwit titik iuran bersih de. Desa ono ae wong mbok yai iki kawul ono ae wong. Lho tapi kita mudah diingatkan kita berkumpul seperti ini. Akhirnya Indonesia menjadi kaum muslimin terbesar dan paling riang gembira. Suriah ngaji ngene diroket. Mesir wis ra ono ngeten iki, Afrika wis ra eneng. Sing isih riang gembira ngaji sampe ngene gak Indonesia ora eneng. Nah itu semua kenapa? Oh no, sebab ada rangkaian yang dilakukan oleh umat yang menopang kehidupan agama, bangsa, dan negara. Orang kok yuk karpe dewe gludung itu yang boten ono ilmu nih. Lemelana kulanu kadang bakas ngerti ini gue ngiling no. Hari ini celengane Kanjeng Nabi teng dunyo paling gede niku teng Indo. Nih si ojo melu sing ngono-ngono niku. Wong ngoten-ngoten niku ketok-etok gaya kawitane. Wong begitu suriah melu model kaya ngoten khilafah, bangsane jebol bedil-bedilan.
Mesir begitu. Kami hanya bersaudara dengan sesama kaum muslimin. Lahir Ikhwanul Muslimin, negara Mesir jebol. Libya begitu, mari kita bangun apa pemerintahan Islam, khilafah, jebol bangsane, bedil-bedilan saiki remek-remek. Entah Iran, Irak begitu, Syiah Sunni remuk. Afghanistan begitu bakas jenggot, bedil-bedilan karo Taliban. Mulane kene-kene iki biasa, ayo urip wis khas Islam wong Indo. Nih saya ngene iki biasa, mesti kiai diarani campur kebu kiai Slamet ya ora apa. Apa ana kiai haji musala langgar tilmidun muridun santri. Ngono ki biyen. Sebab Islam teko mriki niku bangsane wis dadi, wis kuat. Mriki kok gawa pasukan perang digebuk karo Majapahit ya rampung. Wong zaman semono Majapahit penguasa 2/3 dunia. Separuh Australia dikuasai Majapahit, bahkan semenanjung Madagaskar, ujungnya Afrika niku Majapahit sing duwe. Korea Selatan provinsi Kimhae niku sing bangun danyange wong Majapahit jenenge Surawareng. Dadi Filipina niku wilayah Majapahit ya. Lu ngono kok gawa tentara, iki kepruk karo wong kene ya entek. Mulane sing teko para wali iku sapa? Wali itu ya sing iso ngimbangi Brahmana. Sebab wong Hindu sing oleh ngomong agama niku Brahmana kasta tertinggi lah, sing sekelas kali Brahmana niku wali. Nek sedagar mboten kuat, wong sedagar niku sudra. Petani pedagang niku sudra. Mula para wali pinter. Wali nek butuh apa-apa ya ora kok dongeng apa meneng ngene download langsung. Wali langsung download nang hardise pangeran Lauhil Mahfudz mriko. Qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu tatanazzalu 'alaihimul malaika alla takhafu wala tahzanu. Wis meneng ngene ta. Ya Allah, telung ta. Ahun lahir ulama-ulama agung. Wi-fi-ne gedhe, paketane gedhe. Lah awak dhewe kok ngerjak download tu, turu ya ora ndek wi-fi. Ya Allah. Ya. Ya Allah. Alah, suwene. Kene-kene dadi. Mulane kaya handphone menungso niku nggih. Kaya handphone. Senengane kirim gambar, kirim berita, nek di wifi, nek ora di wifi ya golek wifi gratis. Gratisan .co.id ning warung. Menungso ya padha, nek kepengin ngirim donga, ngirim napa ora di wifi, ya golek wifi gratis. Gratisan wifi-ne Nabi, wifi-ne wali jenenge tawas sul ila hadratin nabiyil mus bawa baru wa ila jamil ambiyan baru wa ila jamil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minum malam wat wa nakhusu khususun ila ruhi pakde wa'dul al fatihah obet serit sak dunya ana sing alah fatihah ditum sak dunya ora tutuk jare sapa. Wong bal-balan wae tutuk. Lah ana bal-balan Manchester wong siji budal rono nyuting. Kali sing nyuting diunggahno teng satelit. Kali satelit dibagi sak donya jenenge siaran langsung bagiane padha jame padha. Mula nek ana wong ora percaya donga iso dibagi, wong iku ora duwe TV. Lha mula wong Jawa niku dielingno aja lali. Sesuk Bali sampeyan niku Bali. Lah wong Jawa mbiyen niku para wali niku pinter. Cek ora lali Bali. Wong Jawa niku diulang nganggo tembang soalnya wong Jawa niku hobine nembang yen. Tekan saiki lho wong Jawa niku senengane nyanyi. Weruh mentok nyanyi tok, mentok tak kandhani. Wong mentok kok dikandhani. Lungge bro lintang ngono wong Jawa ya nyanyi. Ya ning tawang ana lintang cahayu nembang. Bro bebek ya bebek adus kali nututi sabun mandi. Wong Jawa hobine nembang. Nggih. Bojo minggat niku lho sik nembang wong Jawa niku. Ndang Bali yo Sri ngono iki ya sik koper lagi. Nggih. Nggih. Lungge pilihan ngono ku ya tetep nyanyi.
begitu ra kuat ngono kalah kalah ganteng ngono ya nyanyi Hongkong ini kok dibanding-banding ke saing-saing ke ya mesti kalah wis ngerti ra patek ganteng iku priya kalah Jawa nyanyi sabangno nek ora wong Jawa ora ono duwe tembang kok tembang silit nek gak wong Jawa saking senenge nembang napa demok silit gudikan ayo kan kendang jebol ayo pol oleh titik lho niku lak tembang silit lho nggih nah mula wong Jawa niku biyen ya dielingno jolali sesuk bali gekke tembang jenenge maca pat maca pat tembangmu murid iku maca barang papat iku kancane nyawa sing medhun ngalam donya nyawa keng akhirat rogo teko donya panganane wong tuwa dadi nutfah campur dadi sekumpal darah sekumpal daging iseni nyawa lah nyawa keng akhirat rogo kon donya nyawa medhun ning alam donya kancane papat sebelah kiwa dikancani iblis loro bagian nyasarno sebelah tengen malaikat loro bagian gandol gandoli niku jenenge jin korin kali khafadho wong Jawa supaya paham dijenengke sedulur papat lima pancer ngono ta mulo pancer niki nek butuh apa-apa iso njaluk tulung dulur tengen apa dulur ki iwo nek pengin bojo ayu njaluk tulur tulung dulur tengen mlebu masjid maca ya rahman ya rahim lah nek dulur kiwa golek wit gedhe maca ne sunama tekaji ajiku jaranku goyang yo I love you ngono wae pengen rusak nek dulur tengen maca la haula wala quwata illa billah lah nek dulur kiwa sun amat kaji ajiku Bandung Bondo waso nggih ngoten niku pengen sugih nek dulur tengen ya fatahu ya razzaq lah nek dulur kiwa ya go pitik cemani muga gunung ka kawin ini kumulah jolali pancer niku butuh apa-apa iso kiwa teng tengen ya pitik ilang takok kiai ya ketemu tau dukun sing ra tau adus ya kata ketemu domawon podo padange ya ming padange seje siji padange lampu siji padange omah kok obong golek pitik ilang ngangge lampu baterai ya pitike ketemu ngangge blarak digendel diobong pitike ya ketemu ming lampune isih utuh blarake entek kok obong itu bedane nar kali nur nggih lah mula menungso tembang kang kawitan cara para wali aja lali sampean tembange menungso urip niku kawitan mas kumam kang kemambang nyawa medhun ngalam donya manggon jero raga medhune nyawa niku mas kumambang sambut ngapati sambut mitoni wacakno Quran wacakno selawat nah soalnya nek wis bar mas kumambang menungso kesusul tembang mijil menungso bakal mijil lahir nek lanang akeh kowe wedhus loro nek wedok si siji lah nek wandu siji setengah lha niku tembang mijil nek wis bar mijil tembange kinan tina cilik-cilik sangonono kanthi agama kanthi akhlak diwulang ngaji TPK TPA ra gelem ngaji tempiling wayang ngaji kok layangan ketok layangane wayang ngaji kok ngegame banting handphone enggak galak wujunan nek wis bar ngaji tukokno meneh lho tapi nek wayang ngaji ra ono hak asasi ngaji ora ngaji saduk yen kula bocah wayang ngaji ra gelem ngaji tempiling wong tuane ra trimo tempiling sisan lah ngene niku ki nanti kok cilik-cilik ngeten iki kok kula niki mbek wong tua kula biyen tempilingi ra gelem ngaji pak pak ngono anake wong liya layangan kula ngaji anake wong liya mancing kula dikongkon ngaji sampai kula niku tau mikir kayak cilik aku salah kok milih wong tua iki aku saking galake niku tuapi begitu gede ya Allah untung aku di wong tua kaya ngono coba nek ora ya kok dadi apa aku wong kula niku wonge pantesan. Lho kula niku misale ora ngaji terus bodho ngono jugih lawang ya rasa kok. Lah nggih ngedang truk lewat pasir
palak is 10.000-an ya, Pak, mesti rawan ini ngekei ngekei. Nggih, lha kula niku nek ora diulang ngaji anak kula keleleran ning dindi. Nah, soalnya kula niku jenis laki-laki yang banyak dicintai wanita. Nggih, tak kandhani kok. Lho untung lu diulang ngaji. Lho niku ki nanti ciri-ciri ya aja lali niku diulang ngaji. Nangis ra urusan sampean. Pokoknya wong tua kudu galak nek bocah cilik. Wis pokoke mlayu ning simbahe, mbahe diseneni sisan. Mbah niku paling dablek soalnya. Kandhane mau ngaji, ya rasa ngaji bukmu pancene ngono mbah. Wis ngertian putune untune lara tuh kok no aroma manis nek ora wong ora mbah ra ono. Ngerti putune pilek itu kok no es krim. Kula niku nek kali mbah ampun kula arep tak omeli kok wong tuwa dhewe. Nah putu niku wis karo mbah niku ampun. Dua pelakulah ni lo, bapak kula ni, biar ni lo kerdunia tak jiko kula dikeplai kan bapak kula. Saat ni bapak kula ni ngulang ngaji putune, sepat kerdunia dijiko jigo sepatunan ni yang meng hehehehe ngono dai. La ilaha illallah ampun boy, kalai mbah ni kalau putu sampun, anak kula pilek ni, pilek ni kambakan ni sesek wong watu. Lo ngerti ni kula tu kono es krim. Aduh, kadang-kadang kita kape wong sak donya padha ngono kuwi. Nek putu nek mbah sampun pokoke. Iku ki nanti ya. Engke ki nanti niku ora suwe. Anak menungso kesusul tembang si sinom bocah bakal dadi cah enom wis mulai ndap dablek. Nek wis bar sinom tembange asmara dono. Mulai ke taman asmara. Jam pinten ten iki kok wis? Ya Allah, ya mene kok ribut sembahyang ae. Engko mburi-mburi sithik. Ora apa-apa, sop iku ana sop kepala, ana sop buntut. Mburi-mburi saiki tak pikir ta wis jam 5 ngono. Wong kampung kae. Kampung mriki tak ngono ta? Wah, wis engko dhisik. Sinom ya tadi cah nom. Bareng ngono nek wis bar sinom tembange asmara dan mulai ke taman asmara wis jatuh cinta tak kucing rasa cuk. Jolak nek diulang. Pomenan wis bar asmara dono tembangi gam gambo bakal jumbo lanang wedok mulai bangun rumah tangga rabi. Nek wis bar rabi dandangku gula ketemu dandang pahit ketemu gula legi merasakan manis pahitnya kehidupan oleh bojo koyo Pak Camat bagus duwite akeh gula. Ento bojo wis ora tau ndek dhuwit senengane ngramal togel. Coba pahit tu le dandang uripe. Oleh kaya Pak Kapolsek ngono Pak Dan Ramil gagah. Niku asmara apa dandangku kula. Nek bar dandang kula menungso kesusul tembang dur durma wis wayahe berdharma bakti wis wayahe duwe ngetokno ilmu. Bar durma tembange pang pangkur ngerti-ngerti wis wayahe mungkur dengkul wis linu untu wis protol melipat wis lamun nah mlebu masjid ra ketang setahun pisan riyo lan wis bar pangkur tembange napa megat ro copot raga sukmane mati terakhir tembange pucung menungso dipocong sluku-sluku batok terserah sampean. Arep jikuk paket hemat ya monggo. Wong ana rumuse sembayang ping 5 arep jikuk paket setahun pisan riyo monggo. Nggih, ngono terserah sampean senengane gek magrib tok Jumatan pisan ya. Monggo, ana hitungane kok tenang mawon. Sampean manuke ra iso direm monggo. Nggih, wong Gusti Allah niku duwe mesin cuci. Mereke Jahim, mereke Jahanam. Sing manuke senengane dolan ya mesti sesuk diumbah. Nganggo sikat gedhe okro-okro. Nggih, sing lambene ra kena dikandhani ya sikat okro-okro. Wong neraka gedhe sikate, mbang menungsone. Nggih, sing mangane aspal, aspale ditokno. Hati-hati oleh. Wong Kanjeng Nabi pun dingendikani kali Allah, "Aisma syi'ta." Urip sak gelemmu.
fa innaka mansurun stuni sira niku butuh pitulungan iki arep. Lah niku lah aja lali, lah iki sesuk mulai. Lah kabeh nah sampean sesuk niku ya wis mlebu rombongane sing didongakno ning merti dusun sampean saiki ndongakno sesuk sampean sing didongak dongakne ngoten ngono angel. Lah iki mulo penting sangat. Merti dusun ngeten iki penting sangat. Yo ngeling-eling napa? Ada perjuangan masa lalu. Ono orang-orang yang berjasa buat kita ya ono. Mula kita panjenengan sedaya dieling-eling napa. Kita ini paling pinter gawe peringatan apa wae setahun ping pira? Sopo? Niki bar mulutan nggih, wingi sampai angger kampung, angger desa, RT, RW mulut mulutan peringatan dilune kholqo diriyai terus dilune rejepan RT RW sampai negara bar ngono ruwahan bar ngono nuzulul Quran bar ngono halal bi halal bar ngono pamitan haji bar ngono kawinan bar ngono ngaji hijriyah ra ono enteke wong Indonesia ini. Maka jangan heran kerukunan di Indonesia terjaga roda ekonomi berputar lho kaya ngeten iki bakul jajan bendino iso dodolan cuman ra ono sing tuku opo ngene lho wong kene kadang iki gara-gara sing lanang ra ngerti engke sing bagian tuku jajan niku anak niku urusane wong wedok niku sawahe wong lanang nisa hukum harsul lakum wedok sawahmu mulo sawah kudu diopeni nggih sawah niku ora entuk sampahe akeh nek sampahe akeh resiki mulo wong wedok wis mulai jerawaten tukokno skin care ngono wong lanang iku kudu ngerti wedok iku sawah. Sawah iku aja ngasih sukete akeh, usep ngono. Mula kelambeni sing apik, dandani sing apik, tokokno gelang ngono. Keringete wis mulai apek, omahe tokokno AC. Lungo ning pasar kok wedake blontheng kabeh, tokokno Avanza. Wong lanang tugase. Sawah ora entuk garing, kudu teles. Mula sawah kudu dipupuk, dibanyo. Banyoni lha mulo wong lanang kudu ngerti wong wedok cekeli duwe aja ngasih garing pengen tuku ngombe wae ora iso garing lho nggih kok iki menak ae ana jajan ana sing nukoni wis apa sing ape tuku jajan ora ana ora nyekel duwe cilik-cilik ngono jajan sak menake ora ana sing nukoni ya lho niku wong wedok iki sawah aja dipanasi nek sawahe panas napa ya garing mlowo wedok ra entuk digawe lara ati kudu digawe seneng mula alhamdulillah ngene lho lho aja iso tuku jajan ngono tadi duit ada tapi sing lanang duit kacamati piye iki. Ngenane ning dhek nggen kula ya ngene iki tak tuku ngeten iki kabeh. Lah niki wilayahe Pak Camat, wilayahe Pak Lurah. Enggak nek teng nggen kula wingi ngeten iki wis ora ana wong dodol wingi tak borong kabeh ning nggen kula. Lah kula ora kali Pak Lurah, kali Pak Camat iki. Rapi nak karo Pak Kapolsek. Rapi nak karo sing sugih-sugih kula rapi nak ngene iki. Nek ngen kula pun wis ra ono wong dodol ngene pagi ngoten nek ngen kula. Ha wonten teng mriki ya ora enak kula karo Pak Lurah karo Pak Camat iki. Paling tak ya 10 juta ya nek ono. Sapa ya ono sing wong sugih ngene ora? Sing gelem nuku jajan-jajan ngene sapa ono sing ra enak. Boyolali tidak kelas.
Ada sing gelem tuku kok. Iki tak lelang kok iki yo. Sapa sing gelem tuku aku wae sapa iki ngono aku wae. Sapa sing wani ngebosi tuku aku wae yo. Lho jamaah ditem lho kae wis toto kabeh lho sampeyan. Ayo ra ono sing wani. Ra ono sing wani dadi bos iki ayo. Iki pengajian iki. Ayo. Enggak, betul nanti jeragannya pergi. Nen? Oh, depan ini jeragan kafe ini. Pundi Pak Tohir. Niki sampean wani nuku ngombe-ngombe niki. Wani? Hop, se. Se, Pak Tohir nggih, wonten. Ini Pak ngen usah karo Pak, tapi anu dicatati, ngopi piro itu, nang sak seneng muai le. Oh, nang sak seneng, gak? Beres? Oh, Pak Tohir, gak? Wait, ojo goro lo ya? Kadang ini kau nasi goro barang telu kau do limo. Ya, kau nanti jam kau nang Pak Banser sing, eh please. Yo, catati. Eh, ya. Ya. Ngono. Iki sing nang kuburan senenge ora umum iki. Bisa dakoki sakmene akeh donga kabeh. Oh, diselawati. Nggih. Pak Tohir kali Bu Tohir beres. Nggih. Sallallahu Rabbuna. Yeah.
Cepat, alhamdulillah. Niki lho nyedekahi Mbah Buyut iki ngene niki. Iki jenenge merti dosa niki nyedekahi Mbah Buyut ngene niki. Mengke sing dodol langsung ya seneng, anake iso jajan. Mengke soalnya nyedekahi Mbah Buyut ora dibeleno sapi. Beleh sapi lho. Lang kowe merti dosa niku beleh sapi. Saiki tuku jajan. Lho ngene niki wis bener. Ayo. Bang,
Nggih. Bad. Apa meneh? Eh? Kehilangan. Ayo, ayo, ayo. Monggo radi mundur Pak Tri, radi mundur Pak Tri. Ya, ya, radi mundur, radi mundur. Nek sing wis langsung didom. Kalau sudah tiada ya. Kae Mbak Buyut iki ngene niki. Mbak Buyute bisa takoki. Semua harus
berpisah. Tetapi ku mohon tangguhkan, tangguhkan. Amin. Matur nuwun Pak Haji Thohir. Semoga-moga barokah, semoga-moga. Amin, amin, amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ibu Bapak jamaah rahimakumullah, selesai sudah acara kita di sore hari ini. Ada kekurangan seluruh dari panitia, mohon dimaafkan. Ada kekurangan dari Pak Lurah, mohon dimaafkan. Begini, mari kita tutup dengan bacaan hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karena tertinggal.